Yo, ayo. Oh ya ayo nang ngendi? Moh mesti ngejak mendem koyo. Golek sitok iki anget-anget no. Golek sitok-sitok engko akhire ya aku sing bayar yo. Aja alasan nih. Alasan apa memang kelakuanmu yo ngono kuwi ya. Wegah wul. Moh motorku gebos. Wis tak parani. Meh mau parani nok endi omahku wis pindah. Ayo. Nang omah jegrek iki bingung iki. Bingung ya cekelan cagak kono kok. Wegah modal kok ngejak mendem ae kowe yo. Wegah aku. Wis rasakan ngomong, rasakan alasan. Sok minggu ae nek wis bayaran. Ora ndek duit aku. Mek semoyo akhir ora budal yo. Budek ngomongan. Butrek ngombe budrek. Dongkora.